pamintaku nimasito asih atut runtut tansah reruntungan ing sarina lan wengine datan genggang sarambut lamun atoh saketing ati yen cedak tansah mulat sito asih pindha mimilan mintuna ayo nimas bareng ana tepi wajib sito asih bebrayaan
Sih pangapunten Kakang Arya Gunu. Bilih kula swan wonten ngresanipun Kakang Arya Gunu tanpa tinimbalan satmah dadosaken kejodipun manipun Kakang Arya Gunu. Bagus. Injih kados pundi Kakang? Sapa pangandikanmu kaya ana perkara sing kudu kok aturake marang. Wigatine ayo coba atur marang aku lho bojo. Megatan lho Kakang Arya Gunu. Nembe kemawon puluh katimbalan wonten ngersanipun ngersa dalem Kanjeng Sultan wonten ing Pajang. Wonten dawuhipun Kanjeng Sultan wonten dinten sakmenika Kakang Arya Gunu menika kedah nindakaken napa ingkang sampun dados tanggal jab panjenengan tumrap
katentremaning wonten ing kraton Dimas Pajang. Prabojoyo. Iki kados pundi? Aku ki minangka senopati ana ing Pajang. Perkara aku nggon nindak kejibahan iku dadi ayahan. Yen metu dina iki para prajurit ing Pajang lagi nentremke swasana saketara. Mergo kahanan peperangan Pajang kelawan Mataram. Teka dina iki Dimas Prabojoyo matur yen aku kudu nindakake wajib. Perkara apa iku? Katen menika kakang. Wanter dawuhipun Kanjeng Sultan wonten ing Pajang. Wedal sakmenika ugi panjenengan kaaturan mandhegani sak bergadaring para prajurit Pajang ingkang sampun wonten ing caketipun Kaliopan. Prabojoyo, Isih kados pundi kakang Arya? wektu dina iki aku didhawuhi Kanjeng Sultan supaya mandhigani prajurit ning Kaliopan. Iji Apa Dimas Prabojoyo ra ngerteni? Yen wanter dawuhe Kanjeng Sultan marang aku. Pajang kelawan Mataram ora kena padha memungsuhan. Mergo piye wae Sentana ing Pajang, Sentana ing Mataram iki padha kekadangan. Aku ora bisa ninggal kewewaler iki. Iki dawuhe Kanjeng Sultan. Lan iki Raja Jaya. Adat sing wis yen Kanjeng Sultan sake dawuh iki lumantar aku. Iki kok teko ngejanani banget lumantar kowe jatuh ke marang aku. Apa iku ora kualik senajan to kados pundi kemawon kakang Arya? Iya. Kula menika inggih punggawa wonten ing Pajang. Semanten ugi kula inggih dipun pinecaya dhateng Kanjeng Sultan. Kanjeng Sultan dawuh menika mboten namung dhateng panjenengan, nanging ugi dhateng kula. Pramila saking punika menawi saking pemanggihipun ingkang Rai Ragajaya menawi panjenengan boten kersa mandhegani para prajurit wonten ing sapéring Kaliopan. Menawi wonten kedadosan peperangan prajurit Pajang ngantos kocar-kacir tentu kemawon. Panjenengan nggih ngirsen napa malih ngersa dalem. Ragajaya, Kados pundi? atur mungkin runtut Ragajaya. Nanging runtute mungkin peramatanmu ora kaya mengkono. Dawuhe Kanjeng Sultan, Kanjeng Sultan lagi gerah. Yen lumantar Kanjeng Pangeran Pangiripun Pangeran Benawa, aku lagi percaya. Oh, sudah hati Ragajaya. Yen wektu dina iki kandhamu sing kaya mengkono kuwi, aku ora bisa nindakake. Aku sing tak ugemi ngendikane Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Dados Pajang karo Mataram ora mungsuhan. oh Nek kowe ngendikake nampa dawuhe Kanjeng Sultan, aja dadi cilik atimu, aku ora bisa nindakake kabeh apa kandhamu. dados cekak aosipun Kakang Ragajaya menika mboten sagah mandhegani prajurit Pajang katen. Yen nanti prajurit Pajang dirit ing Kaliopan, mengko dadi klirake untuk prajurit Mataram Ragajaya. Dipun penggalih kanggo pundi? Menawi ndahar atur kula. Panjenengan dinten sak menika ugi kedahipun mandhegani sak wanci-wanci prajurit wonten Pajang dipun ketapaken. Ngendikaku ora wala-wali. Aku ora sagu mandhegani prajurit ing Kaliopan. Dados panjenengan boten sagah. Ora sagu. Mani boten sagah monggo sak kersa kula boten derek tanggal jawab perkawis menika. Dadi tanggung jawabku iku Ragajaya. Menawi mekaten sampun monggo sak kersa tanggal jawab Ragajaya. panjenengan. Teko mejanani banget. Adat sing wis yen Kanjeng Sultan dawuh, lumantar para pangeran lagi tumuju marang iki tu banjur Ragajaya sing nampa dawuh. Penggalih dadi ingkang tembung iki.
Nuwun para miyarsa, sugeng pepanggihan malih kalian keluarga ageng Kedoprak Sinar Budaya Dusun Menungso Desa Kemlogo Kecamatan Keranggan. Ing dalem menika sampun sumadya badhe ngaturaken pagyaran Kedoprak Mataram kanthi badhe mendhet cariyos Aji Goro Mandolo. Kedoprak Sinar Budaya dipun pandhegani dening panjenenganipun Bapak Tugiono. Pranata gending dening panjenenganipun Bapak Kupio. Pendapuk utawi dalang dening sederek Walyadi. Mekaten menggah dapuk aning paraga ing wanci punika Patih Pramanca Negara dipun tindakaken dening sederek Daryadi. Pangeran Pangeri dipun tindakaken dening sederek Supaya Purwadi. Dene sederek Dwi Utama tindakaken dados Pangeran Benowo. Adipati Tuban dipun tindakaken dening sederek Ruminto. Dene Temenggung Arya Guru dalu menika dipun parakani dening sederek Walyadi. Temenggung Raga Jaya dipun tindakaken dening sederek Wahono. Temenggung Brajanala dipun tindakaken dening sederek Supardi. Raden Pamuput dalu menika dipun tindakaken dening sederek Suprahyono. Dene sederek Munakir dalu menika nindakaken dados Raden Pawono. Joko Pandan dipun paragani dening sederek Ngadi. Dene Nyimenggung Reknawati. Dening sederek Nanik. Ngabehi Suntika dipun tindakaken dening sederek Triwaloyo. Dening Ngabehi Cundaka dipun tindakaken dening sederek Mujiyono. Raden Pamuncar dalu menika dipun paragani dening sederek Bejo Sudiyanto. Tarang Sekti dipun tindakaken dening sederek Rukimin. Pragolo dening sederek Sulistyo, dening sederek Walmin dalu menika nindakaken dados Jaladri. Cindewulung dipun tindakaken dening sederek Eni Widyastuti saking Magelang. Kembang Arum dipun tindakaken dening sederek Siti. Dagelan kaparagani dados dening Bapak Paringdalah Bapak Maryanto. Nangrang Sewu dipun tindakaken dening sederek Suyono. Dening sederek Siaman dalu menika nindakaken dados Wilu Pakso. Gundala dipun tindakaken dening sederek Saryadi. Ingin pungkasan sederek Parjan nindakaken dados Tranggono. Mekaten sagunging Sutresna Budaya menggah dapukaning lampahaning dalu menika meninggih Aji Goro Mandolo. Kanthi pangajab mugi dados telipuring sawetawis. Kanthi menika sak paripurning gending pambuka tumuli kadanan Kedoprak Mataram Sinar Budaya Dusun Menungso Desa Kemlogo Kecamatan Keranggan. Ing wasana sugeng mirsani ngantos paripurnaning lampahan. Nuwun kula nuwun.
Pajang panjenengan ngaturaken bab kacentraning praja Pajang kok Pati. Perkawis menika sampun dados kewajiban kula. Boten namung dipun prayogakaken anggenipun dika lenggah kok Pati. Kados langkung kali. Dimas Pangeran Beno. Nuwun kula kados pundi Kang. Siramu uga marak ngabiyantara ing pendhapa kraton Pajang Dimas. Nggih nggih Kang. Aku bakal mundhut pawarta nggone Dimas Pangeran Benawa kepasrahan gulah pedhah para satriya ana ing kasatriyan. Arep muncul matur wonten asanipun Kang Mas. Menawi Kang Mas miji dhumateng teng rai pun beno inggih parmranapa sedaya para nem-neman wonten Kasultanan Pajang. Sedaya sampun tumata boten wonten ingkang jawab. Dadi ngono Di. Mekaten. Iya. Ora mung prayoga nggonmu sowan ing kraton Pajang Kados sampun langkung prayogi. kados sowanipun Pamandipati Tuban, Pamandipati Ranggaraja Ecipakan. Boten karentu Kanjeng Pangeran. Pun Dipati wonten saking Tuban. Injih. Ngaturi sugeng rawuhipun Pamandipati. Pikantuk berkah pangestu Kanjeng Pangeran. Injih. Tuan kula mboten mangke alang tunggal kula. Ingkang dadosaken kejoting manah kula paman. Inggih kados pundi? Jene jengandika tindak saking suruh Tuban iki wonten ing kraton Pajang kok boten kaliyan ingkang garwa. Lah menika sawet ribet. Injih. Sampun boten dados menapa. Injih. Prayogi anggenipun tingkah lenggah. Inggih Kanjeng Pangeran. Yai Menggong Brajanala. Padha becik nggonmu ngabiyantara ana ngersaku, Yai Menggong Brajanala. Suwanipun Brajanala Pinanggih. tan wonten rubet. Namung kemawon sungkem Iya, ndak tampa Brajanala. Kanjeng Pangeran Pajang. Kejaba iku Brajanala. Rene siramu iku minangka temenggung ana ing kraton Pajang. Aku mundhut bab pegawean kang sira tampa Brajanala. Nuwun dalem cayu Kanjeng Pangeran. Sedaya kejiban kula ingkang dipun parangaken dhateng Kanjeng Pangeran Pajang. Kados sampun boten Dadi wis lan Pajang ora ana apa-apa. Ya wis prayogakno nggonmu ngabiyantara. Siwa Patih Mancanegara Dimas Pangeran Benawa. Nuwun kula kados pundi. Panjenengan Pamandipati Tuban lan kowe Brajanala. Inggih Kanjeng Pangeran. Mila jengandika kula aturi marak sowan wonten ing kraton Pajang. Estuning manah wonten perkawis Popat. Kepareng nunduk perkawis menapa ing wekdal dinten menika panjenengan ngawontenaken isowanan ingkang sedaya para mangkoda disampun ngabiyantara monggo lapeng medharaken supados perkawis menika enggal padhang wontenipun ruwet-ruwet wonten ing kraton Pajang. Ngoten kok. Sambet kalian nalika semanten kok. Anggenipun kraton Pajang mensahan kalian Kamas Sutawijaya ing kraton Metaka. Menika ingkang kula penggal. Oh, perkawis. Pramila kula mundhut priksa dhateng penjanipun Siwapatih Mancanegara. Sutawijaya menika kirang wicaksana. Menawi saking pemenggahipun Siwapatih kados pundi menika? Leres ngendika dalam nakras pengeran pagi. Yektosipun ingkang Rama Njeng Sultan Hadiwijaya anggenipun gulung tata teng sedaya putra menika boten wonten ingkang dipun bangsi-bangsi. Ijik ngaten. Namun saking ageng sugengipun angger Pangeran Sutawijaya. Yektosipun merengkang saking
dawuhipun ingkang Rama. Inggih. Nalika semanten ingkang dadosaken kerja teng manah kula. Inggih kok. Kados pundi. Mboten suwanipun Nak Mas Sutawijaya ingkang sinuwun ngretaken sedaya para praja tundakane negari wonten ing negari Pajar ingkang 1000 tatahipun. Inggih. Kang saged kaprahe tundang dhateng sedaya para tiyang-tiyang ing taram ingkang boten sekinten tatah. Inggih. Menika ingkang dadosaken dipun manah. Inggih. Mongko midhek dhateng pangertosan kula ingkang Rama Adiwijaya menika anggenipun wah kaprik garingan itu boten pilih tanding. Nalika semanten petahipun padang kalian Mataram Inggih. menika panci ndadosaken judeging manah ingkang sak lajengipun. Nalika semanten perjurit ingkang 1000 ingkang sampun boten kesirangan menapa kemawon saking Padang musah dhateng Mataram. Tundhanipun sedaya para praja sami kapratundang mestangga wonten sak pinggiring kali Pak. Inggih ngaten. Menawi saking manggih kula lan dinas pangeran kula. Terus pundi Kak? Sutawijaya iku ora mangerteni. Nalika semono babat alat mentawak wis diparingi bumi mentawak. Nanging parandene isih merengkang dawuh timbalane Kanjeng Rama Sultan. Lah injih ngaten to? Injih. Apa dinas pangeran Benawa kang marahi dinas? Ujuk matur ngersanipun Kang Mas. Lajeng saking kersanipun Kang Mas kados. Menawi sak pangertos kawula kawula ingkang nderekaken jengkaripun Kanjeng Rama saking Kasultanan Pajang tumuju dhumateng sayektosipun prajurit Pajang kados leres ingkang dipunaturaken Siwopak langkung kathah dipun timbang kalian prajurit ingkang saking ewa sematen Kang nuwun sewu sedaya prajurit saking Pajang sami kepelajar pelayu ngantos dumugi masagrah wonten ing tepis piringipun Kali Pak. Iya. dene camping yuda nalika semonten wonten ing wewengkon utawi wonten ing tepis piring Prambanan ngantos kepelajar dumugi saking dukitaning manah Kanjeng Rama lajeng semedi wonten mriku wonten ngerti Jabal Kak Iwa semanten menika pun sewu minangka pralambang Kanjeng Rama anggenipun semedi manekung wonten ngersa dalem Gusti ingkang murbeng jagat korining pintu pesarenipun Sunan Pandan Arang ingkang dipun sarekaken wonten ing Jabal Kak boten saged kabikak satemah kesarengan jeblokipun Gunung Merapi nalika semanten saengga kathah para prajurit ingkang kapacundhang kalarung dening agenging dabono tulakar saking Gunung Merapi lajeng Kanjeng Rama ngendikaken cek ben perang iki prayoga dilereni sebab Dimas Benawa Sutawijaya to Pajang Mataram iki isih sanak kadang to ijih kadang ngaten ning aku ora Dimas Benawa. Najan kaya ngopo wae aku tetep srek karo Kamas Sutawijaya. Paman Dipati Tuban. Inggih kula Kanjeng Rama. Kula nyuwun iguh dhateng panjenengan paman. Kraton Pajang kedah kula gembleng supados saged nandingi Kamas Sutawijaya kados pundi saking unjuk pelamuranipun Paman Dipati Tuban, Pak. Inggih kepareng matur Kanjeng Pangeran.
sowan ngabiyantara Nungresah Purworejo. Leres Kanjeng Pangeran. Ana apa siramu ora ndak timbali ngabiyantara ana ing pendhapa kraton Pajang Ragajaya? Nah, menika. Nyuwun pangapunten dalem Kanjeng Pangeran. Bilih sakswanipun ingkang Paragajaya ngantos ndadosaken kerja dipun manahipun Kanjeng. Iya, ora dadi ngopo. Sak teruse Ragajaya. Kula namung badhe ngaturaken menawi dinten sakmenika Dina iki inggih ana apa Ragajaya? sak bergadaning prajurit Pajang sampun nyedhaki wonten ing sak pinggir. Prajurit Pajang ngejaki Kaliopak. Inggih, mekaten. Inggih. Nyuwun pangapunten mriki. Kang Mas, kula aturi sari. Kesanipun Paman Menggung Ragajaya matur sak tuntas. Semoga Paman Menggung Ragajaya. Inggih, kados pundi? Banjur sapa sing mandhegani Ragajaya? Nah, menika. Tentu kemawon panjenengan kerja wonten ing Pekal. Awit ingkang dawuhaken para prajurit menika nyedhaki wonten ing pinggiring Kaliopak menika punggawa wonten ing Metara. Punggawa Metara. Inggih, Banjur sapa iki? Nyuwun pangapunten dalem. Sapa Ragajaya? Metara mau Pajang, pun aturaken kang tuntas. Nyuwun pangapunten. Ngantos klenta-klentu anggenipun matur awit saking kesandunging rata gejendhes sing awang-awang. Nah, menika Kang Mas. Nyuwun pangapunten Kanjeng Pangeran. Nun sewu Kanjeng Pangeran. Iya, ndak keparengake. Kula nyambut aturipun. Iya, Brojonala. Kakang Ari Ragajaya. Ragajaya. Kakang Ragajaya. Panjenengan menika menawi matur wonten kersanipun Kanjeng Pangeran Pangiring menika. Pun ngantos klenta-klen. Panjenengan matur wonten kersanipun Kanjeng Pangeran Pangiring menika. Prajurit Pajang sampun pespiring wonten ing Kosek. Aku karo kowe tuwa aku. Dadian wong tuwa kuwi matur ana ngersa dalem kuwi sak mestine kadang kala lap ilang. nanging napa badhe klampak. Prajurit Pajang menika nepes piring wonten ing sakiwa tengening Kadipaten Pajang. Mula aku iki sowan bakal ngaturake yen menawa to prajurit Pajang kuwi wis nyedhaki ana ing pinggiring Kaliopak. Lajeng sinten? Panjenengan mesti curiga dhateng punggawa Pajang menika. Pun aturaken ingkang tingkah. Ampun pelawen. Oh, Monggo nggih. pun aturaken wonten Kene saudara Kang. Nuwun sewu menika Kanjeng Pangeran. Kula bloko suta kemawon wonten Iya, ndak keparengake. Ndak keparengake. punggawa wonten Pajang ingkang ndhawuhaken sak bergadaning prajurit wonten ing pinggiring Kaliopak menika boten wonten sanes kejawi namung Kakang Haryo. Sapa? Kakang Haryo. Haryo Kuno. Inggih. Ora kleru penggone matur Nungresah Ragajaya. Boten menika leres Kanjeng. Nuwun sewu Kanjeng Pangeran. Nuwun sewu Kang Mas. Kula badhe atur wangsulan dumateng Paman Menggung Ragajaya. Paman Menggung Ragajaya. Kados Nuwun sewu panjenengan menika kalebu piyantun. Piyantun Pajang apa Metara? Pajang. Pajang. Terus Pajang iki. Pajang. Terus pundi tanggung jawab panjenengan menawi panjenengan niku kapiji minangka Prano to titi tentreming Kadipaten Kasultanan Pajang. Dewa semanten Paman Menggung sinten kula wau Ragajaya inggih piyantun utawi
Lah, Nuwun sewu Kanjeng Pangeran Bang. Iya, ndak keperangan. Monggo menayaturipun Kanjeng Pangeran Harya Guna menika. Dipun daong menawi kengkenan prajurit wonten ing nepis piring wonten ing caket. Kaliopak. Kula kinten boten kadhik. Awit menika nama nglangkungi dhateng kersa dalem. Iya. Nalika semanten Kanjeng Sultan Hadijaya sampun menika. Menika Mataram Pajang menika nunggil kandhang. Iya pancen seduh. Dadi mboten saged menawi Mataram Pajang menika sami mungsuh. Oh iya. Napa malih ngantos pendak sirah. Lah ngaten Kanjeng. Iya. Aturmu ndak tampa. Ya, prayoga apa dhisik. Brojonolo. Ya. Jiwa Pramodana Kanjeng. Kula mundhut priksa. Lajeng menawi wonten lelampahan kados mekaten menika, kados pundi saking iguh sampeyan Danung Siwa menika? Kawontening Pajang saya dangu saya. Ingkang sinuwun sat kandhang gerah ingkang kados mekaten. Dumadakan sakmenika sedaya prajurit ingkang badhe Prabusa dhateng Mataram tanpa irah dalem aturipun tumunggung sampun wonten ingkang patak baris wonten sak pingging kali. Iya, sak pingging. Perkawis menika panjenengan Prabu Sareh. Ampun ngantos kebrangan kebrongoting Mas. Dados dipun penggawe kanthi dening menapa inggih menapa. Brojonolo, Dawuh dalem Kanjeng. aku dawuh marang kowe Brojonolo. Siramu ndak kongkon ana ing Kaliopak. Kaliopak mangklitio. Sak temene sapa? Kang wani mandegani ana ing Kaliopak yaiku ature Ragajaya. Dawuh timbalanku enggal tindakno Brojonolo. Dawuh dalem Kanjeng. Dimas Pengrang Beno, Pun kula diskuti. penjan kula aturi menungso lampahipun Brojonolo. Prayogi Kamas. Pareng nyuwun pamit nderekaken. Paman monggo Brojonolo. Paman Dipati Tuban. Penjan kula aturi budal paman. Monggo paman, kula aturi budal. Monggo kula aturi budal. Nyuwun tabaran. Ragajaya tak Semanten iki kok bali medal pasukan Kanjeng. Muga-muga wae Temenggung Brojonolo bisa kasil nggone ndak dawuhi niti priksana ing Kaliopak. Ya wis, aku ndak memintono ngersaning Bathara, muga-muga kraton Pajang paringi tentrem. Jangan
kang tanpa winates. Tansaya manut rasa jroning ati. Jalaran kenya kang dak tresnani nganti dina iki lum tak temon. Ana ngendi kowe Cindewulung, Cindewulung? Iba bunga ngatiku. Yang to aku bisa lungguh jejer sesandi. Aja mbebeta atiku Cindewulung, Cindewulung. Piye kowe ra teko-teko Cindewulung? Lembara ing awang awang angelangut bebasan tanpa tepi Nganti lam-lamun anggonku ngenteni tekane Cindewulung. Ana ngendi kowe Cindewulung, Cindewulung? Cindewulung. Yang to pancen kowe tresna karo aku. Apa ora krasa yen to tak rasani kaya mengkene? Kang Mas, kula wonten mriki lho Kang Mas. Iki tenan Cindewulung apa aku mung lam-lam? Menawi boten pitados, monggo dipun mek-mek Kang Mas. Tenan to iki Cindewulung. Monggo dimek ajeng dimek sepundi. Nyoto tenan to iki Cindewulung wis ning ngarepan. Monggo dikekep mawon. Ngene. Sing ngekep kok saka pinggir lho. Mbok yo aja mbebeda atiku ngono kuwi to Cindewulung. Kula menika boten bebeda atine panjenengan. Nanging titi wanci menika kasungatan Kang Mas. Apa yo ora lingsem dipesani tiyang semono kae. Boten wonten sinten-sinten kok. Ngono to Cah Ayu. Ayu, ayu ning wanita. Ya Kang. Ayam tentrem samangan Katresnanku kowo manis. Sing aku kok ya disawat ngono lho Kang. Ampun dhisik alon-alon. Ora bosen yo nek nyawang wong ayu. Iya lho Kang. Ngono. Wis arep dikapak-kapake kula manut. Mbok yo aja pasrah. Terus pripun? Sing rada jarak sithik ngono lho. Oh. Ayo. Sik, kira-kira kok kira-kira ana sing duwe merek ya. Wis ora mantek dipikir. Iki lek goceke ketek banget ya. Piye Kakang?
dasar wanita utama